pengen iki kumpulan senapan seniman Karang Pandan. Inilah model-model seniman Karang Pandan korban PPKM. Nah, sabar baru menabuh jarene saiki buka iki mergo PPKM. Dikawal bugidan. Nah, ireng wae. Dan kae wae selawase degleng terus cah. Amin. Ora tau normal degleng terus. Iki penyanyine Karang Pandan penyanyine. Miras bakul jengkol karo bakul kecap. Apa bakul apa wae? Rica peketok. Pekecat mau mampu ke orang. Hah? Bisa Rica pekecat. Bisa tau ini. Pekecat tenanan pora loh. Ini tenanan. Ya pekecat. Kurang kok. Cici kurang. Oh tak kira pekecat mau tidak. Cahaya mulai malah nek. Adole online po? Online mah. Oh online. Dal bagi chat online. Ya. Ayo niki. Sapa? Ira. Tenang ngomas saiki ngopo? PPKM ngene iki ngopo? Hah? Iki asih adol bekecot jare. Iya, aku mau takok lho, bekecotmu regane piro aku ngono. Lah piye jare bakul bekecot tak takok to. Terus takoke piye? Yen ira apa? Jual harga diri. Jual harga diri. Sakit temen. Nah, kae bojo dalang ae ya. Dadi santai. Ketok lemu dhewe. Lah wiwit ae apa? Adol susu. Kae penyanyi-penyanyi Karang Pandan ngene iki ndek sampeyan dhewe gara-gara PPKM. Kae adol susu. Iki adol bekicot. Lah komplit ana sing adol bekicot to nek. Adol susu. Nah. Ya kenapa iki? Adol apa? Kuli panggul kok. Wireng kebelakang. Oh, tak kira adol manuk. Kudu tes BR. Manuk cilik lu siji didol. Cedak alas lho, cedak alas saya dodolan manuk. Ben kae RT. Tuh gaji kae. Wes itu lugu. Sarane yo. Gurine kan bakal kabel. Kabel nom. Kabel nom. Bareng berarti syuting ngono. Tak kira anu tawa-tawa bekicot. Apa? Iya, Mbah. Iki laris ora, Mbah? Alhamdulillah. Laris lancar. Iki meh tutup, Pak. Ya, masa ya wis tutup. Ladang hari malam Jumat. Iki malam apa? Lah apa? Iki mau dinane apa? Selasa. Pokoke ada malam Jumat terus. Selasa malam Jumat. Iya, PPKM ngene iki piye nek ra ngono. Kowe bukake wis suwe. Ya, nenek kene setahun. Setahun hasilnya piye? Hasilnya duit, hasilnya apa? Lumayan bagus.
jare nandur pari. Oh iya. Piye? Nandur pari. Pangan tikus ora? Ora. Ya kur ora tak apo ora nduwe dhuwit lah wong ya ora kritik. Iya. Ora nek apa-apa. Wong orang bersyukur. Wong kancane wis nganggur. Ono iki cetok sampean. Bakul sih. Ya. Terus puyuh. Puyuh sapa ora duwe? Ora duwe. Engko kadol. Remuk kae puyuh. Penting ya. Niki lho, anu Mbah Bejo iki. Hasilene sewengi no pira? Oke. Ora kena diitung. Menune apa wae? Jenenge Hie apa? Jenenge Hie Bintang Sono Karang Pandean. Alamat? Alamat Bluro Karang Pandean, depan SMA Negeri 1 Karang Pandean. Menune apa wae? Menune gorengane bakwan, tempe, gedang, tahu isi. Terus sundukan, botok dongso. Sego jangan, sego kucing, sambal tumpang, komplek. Wedangnya ya komplek. Teh, kambul, es, jahe, susu jahe. Karek nembunge susu tiongke ya enak. Susu tiongke sing kepiye kuwi? Di tiongke. Masa susu di tiongke iki? Ya lah, mana ini dur kan harus dibuat di tiongke dadaan. Anu wis diwelingi. Wis di pesen nang. Terus e. Bekecotmu titip nang gone Mbah Bejo. Yo. Ada temennya Mak Ica. Jarlah. Iya pesen loro. Lah bekecotmu nek oke rambe se. Pesen loro kok urung tak pesen loro barang. Kirim. Pakai OTW, tak goleke barengan sih. Ora kaya bisik. Wit. Wit. Akange. Iya. Payo. Payo. Letre. Anakmu mau wis mbok miki urung. Nek bedas litinge lho. Jalane ora cocok. Iya, jelas wis. Aja ngono ku. Wit, anakmu es bok mie purung. Mas Noglong, delok. Wong wis bobok ya. Ya ora. Lah wong yo murko pecel kae iki gur pindah jagongan. Lah bojone wis bobok. Kok kono ki udan ya. Bojone wis bobok. Oh, lah bojone urung. Iki aremu le, hakange. Bye. Jas. Begicate. Kicat. Kulen begicate ya. Eh, satu sih, kapan sih? Enak karena yang di. Kau bisa ini jadi takon vaksin. Entah. Gih, derek gih. Apa yang harus mulai lagi? Gih. Gih. Ah, wis do mulih kabeh. Aturun dulur-dulur sedaya salam sehat tetap semangat corona minggat. Terus sampun ngersani wonten channel. Oke, berbakti.